nimbalan Bapak. Iki ngomong kowe sing ning papan kene adimu Sri Asih. Wiwit esuk ki pamit umbah-umbah ning sendang. Nganti tekan wis wayah beduk tengah iku urung bali. Apa sira kowe ra ngerti kelawan adimu Sri Asih? Kula mboten mangertosi Bapak. Mbok menawi Sri Asih nembe kemawon umbah-umbah wonten kali Bapak. Kaya ngono. Ning jeneng wong tuwa ki lak ya nguwatirake banget. Mergo apa saiki ki akeh bocah lanang sing padha tumindak iki kurang ajar. Yen saben ngerti bocah ayu dijarak dijujo lha iki lho. Kuwi sing dadekake semelange wong tuwa. Panjenengan ampun uwas lan kuwatir Bapak. Kula pitados boten wonten tiyang jaler ingkang wani nggonjak utawi nggodha adi kula Sri Asih. Ngono. Nggih, Ya mung ngene. Oleh wasian. nggih pripun Bapak? Kabar sing dak krungu jare ana ing padepokan Toyarum kene iki ana sawijining pawongan sing ngedekake sayembara. Dari saben ana ing gelanggung perapatan ana wit sing gedhe iki padha ditatai ditulisi sine sayembara. Ana watu sing gedhe ya kaya ngono dititiki ditulisi yen to kuwi salah sawijining sayembara. Lho jane iki sapa wong ing Toyarum iki sing ngedekake sayembara? Pareng matur Bapak, kula badhe blaka kemawon. Iya. Ingkang ngawontenaken Giripatembaya. Sayembara tanding. Menika kula Bapak. Iya. Dadi sing anakake sayembara ki kowe Mas. Menika leres. Coba. Yo kene kowe nganti gawe sayembara ora rembukan karo wong tuwa. Aku pengen ngerti. Jur isine sayembara ki apa? Umpama ana sing mupu sayembara ki unduane ki apa? Aku pengen ngerti. Isen-isenipun sayembara menika sok sinten kemawon pawongan ingkang saged nyempal bau kiwa lan tengene wasiaking ya kuwi sing bisa nduweni adiku Sri Asih. Awit menapa Bapak ngantos kula ngawontenaken Giripatembaya menika kula kepengin sanget ing mangkenipun adi kula Sri Asih menawi nggadahi bojo ingkang saged tanggel jawab ngayomi dhateng adi kula Sri Asih Bapak. Dadi jroning sayembara iki marang sapa wae satriya sing bisa ngalahake kowe paribasane iso nyempal bau kanan lan kiwam iki undungane adimu Sri Asih. Menika leres. Wasian Dawuh Bapak. yen kaya ngono kuwi tumindakmu padha wae. Kowe iki bakal ngerkasake adimu Sri Asih, bakal nyengsarake marang adimu. Kula mboten badhe nyengsarakaken adi kula. Kula menika ngrumaosi
kula niki tiyang jaduk mboten wonten ingkang saged nandingi dhateng kula. Nah, kuwi bener. Ning Merga merkula nggih sakabeh ilmuku bab Aji Jaya Kawijaya, Aji Guna Kasangkian iki bebasan wis ndak turake lawan kowe. Lho yen to kowe ngenekake sayembara tanding, iya yen ana saweneng menungso utawa satriya sing bisa ngalahake kowe. Ing kono bojomu bakal oleh jodoh. Ning yen nganti ora ana sawijining satriya utawa bocah lanang sing bisa ngalahake lawan kowe, apa ora mengkone adimu Sri Asih ki bakal dadi prawan jubak, prawan kasep ora payu mau, Pak. Bapak sepisan malih kula menika ngrumaosi kula tiyang jaduk boten wonten ingkang ngalahake dumateng kula. Ning kula pitados nggadahi keyakinan sak dhuwure langit menika tasih wonten langit malih. Tegesipun tiyang jaduk menika tasih wonten ingkang luwih jaduk malih. Tiyang sekti tasih wonten ingkang luwih sekti malih. Kula pitados ing mangkenipun wonten satriya ingkang sagah ngalahke dhateng kula kok Bapak. Dadi kapitayanmu kaya ngono. Nggih. Aja nganti adimu Sri Asih iki ing mengkone upama ndarbeni bojo mung sak sadengah Pangapunten kang kathah Bapak. Sri Asih melayu ora inget-inget. ora apa-apa yo. Nganti aku nabrak-nabrak Bapak karepe dhewe Kleru ya sampean. kok iso sing kleru aku. Lah merono mlayu kok ora gelem minggir. Lah sing salah ki ya kowe mlayu kok ora nyawang, ora inget-inget nganti aku mbok tabrak. Lah jeneng wong mlayu gugup ki ya ora nyawang arep kok, Kang. Gugup ya gugup, ning kok ora kaya biasane kowe ketok kaya wong gugup. Jane ana apa? Ngene lho. Ana apa to? Anane Sri Nek Asih. Bapak, kula niki wae ora tak senggah ajeng adus ngira pantes umbah-umbah. Kae ngaten salah sawijining pawongan. Lho kok wani-wanine Kakang? Bapak, nembung tresna kaliyan kula. Bocah lanang kuwi Nggih. nembung seneng karo kowe. Nggih, lah nembung kok sak tengahe dalan tak nggih mboten kula tampi to, Bapak. Ayo kowe bener. Arpa kepiye wae senajan to kowe iki anake wong keserakat hidung jagat wong jeneng duwe omah. Kudune ya nembung marang wong tuwa. Rentene tresnane mboten kula tampi cekek atine. Ora atine kula digodho, kula diciwiti. Kula mlayu bali kapara bujuk kalih kula isih ngoyak karo aku lho, Kang. Sugih kendel Bondowani wong lanang wani gonjak karo adiku Sri Asih. Isya. Ijih gonjak karo kowe. Isih. Pengen ngerti ndi pawongane, ae. Ora wajar. Iki pawongane. Jen, wasiat, geng. Mas, ojo gudak terus Mas. Mas, Kurang ajar. salahku ki apa, luputku ki apa karo kowe? Ijih takon luputmu. Ijih takon klerumu. Lah jen aku iku ora duwe luput karo kowe, ora duwe kleru karo kowe kok. Kowe pawongan sing gonjak-gonjak adiku Sri Asih. Lho, gonjak. Godhok. Kowe sing wis wani mek-mek Sri Asih. Kok mek-mek ya apa?
Bahasane ketoprak mek-mek iku apa lho, Cacah? Demek-demek. Demek-demek. Kowe wani mlekoto adiku Sriase. Mlekoto ki apa? Ya iku lho demek-demek iki lho. Kacamata. Kotak-kotak. Wah, ngene ra umum kok cah dagelan Eh. dikokon dadi ngene kok. Cuk. Apa? Cacuk. Karepe dhewe Lho aku kenal adimu ae durung. Rupane adimu ae aku durung ngerti kok. Gonjak karo adimu iku lho piye? urung ngerti apa wong dandane jejer kowe kok ora ngerti. Jabang bayi. Wis. Iku ora bolone ning ngisor to. Nek ning dhuwur adimu iki sapa? Wong iki sing endi? Aku iki ora ngerti. Ora ngerti tenan. Iya. Wis cukup. Yen pasya. Dawuh, Bapak. Ayo kabeh. Hei. Aku ora mbok pinarakno. Sapa sing ngomong lungguh? Jabang bayi. Kuwi tamu lho, Kang, kok malah ngono. Kamu yo benke. Tamu kurang ajar, biayaan. Nggih, Kakang. Ngene lho. Samu barang ki aja gusa-gusu. Dirembukkan. Dek. Lho aku iki tamu lho. Lah kok diumbarke? Lah kudune kowe njaluk apa? Iki kon lungguh apa kon blosor? Lah kok te pojokan tok iki lho. Boleh Nggih, nggih. wajane. Lungguh. Iki Mas. Monggo. Suatu bicara. Terus Hormat lungguh. kita bersama. Boten ateges kula menika kami tamu Nggih. dhateng panjenengan napan ngertos nembe pisan menika. Yen isih dhateng agemanipun kados dening priyagunipun. Nggih. Lah cintenanipun panjenengan menika paling asma sinten wingking saking pundi? Nami kula RS Sutrisno. Saking Kadipaten Parangkencana. Patih pangkat kula. RS S Sutrisno. Sutrisno. Rumah sakit Sutrisno. Kowe iki jane ketoprak apa wong penyakiten? Lho kok penyakitan to, Mas? Kok nggawa rumah sakit barang? Ancen wong tuwa kula niku nggane jeneng nggih RS Sutrisno, Mas. Lah nek ancen kowe rumah sakit kok ora nggawa ambulan? Lho. Lah kuwi padake apa? RS ku jeneng tok, Mas, ora rumah sakit. RS Rondo Stres. Mulane digawa ning gone Sutrisno. Aku iki, ngono lho. Dadi jenengku diganti RS Sutrisno mergo ndek cilikku aku iki stres. Yen ngono kowe bakal tak wenehi jeneng Apa? ketoprak ODGJ. Apa teges? Orang dalam gangguan jiwa. Oh, aku mbok arane Edian to. Biyen aku edan, Mas. Saiki aku wis waras. Oh wis waras. Wis lagi rondok-rondok sithik. Pun. Nami RS Sutrisno saking Kadipaten Parangkencana. Derajatipun Patih. Lajeng panjenengan menika sinten? Ayo dipun panuhaken kula ingkang apeparap Resi Pramuja Panjenengan menika minangka manca kakinipun wonten ing padepokan. Bio. Bapak Resi Pramuja. Rumah kula menika pun sepuh. Jebul panjenengan menika tasih nom. Lho. Wong kados ngaten. Nggih, nom pun umur 60 taun. Pripun? Nom nanging umure sampean iki 60 taun. Niku jenenge pun suwek. Tuwek. Oh, nggih, tuwek. Nggih, Pramuja. Ngantos kula menika tumapak wonten ing padepokan Tuyawarum. Kula menika dipun utus kalian sesembahan kula. Kanjeng Hadipati Haryo Susendor RSC. Gus dateng Ratu Gusti panjenengan Nggih, ingkang nami Prabu Haryo Susendor RSC. RSC. Nggih. Lajeng diutus napa? Ingkang supados nglamar ingkang nami Sri Asih. Aku mboten
sesembahan panjenengan. Kula menika nanjiaken rumiyin leres napa mboten panjenengan menika nggadhahi yoga ingkang nami Sri Asih. Menika leres. Pundi panganipun? Menika Piyo menik-menik. Wantos sesembahan kula menika kedanan. Yen pancen panjenengan menika kagungan yoga ingkang nami Sri Asih. Kula badhe muju atur kalian sesembahanku. oh ngaten. Nggih. Langkung prayoga. Nggih, Pak Kanjeng. Monggo. Kanjeng! Kanjeng Dipati! Berarti iki mau kan sing Ger Mas Yakik. iki sing gonjak kowe Sirase. Kurang ajar iki. Yo, Cung! Jotosi terus, Cung! Terus, Cung! Terus, jotosi terus! Yo, remolah! Sesuk ora dibayar kowe. Aku ora dibayari masalahe apa? Lho, ora ngerti piye kae? Sopo? Sumogol! Iki mogol. Yo! Remolah! Ketoprak iku jek proyek proyek iki pas udan yo kan. Semana Jotos asing, asing! Jotos asing! tak suwawat pisan lho. Mas Yakik. Kene-kene le. Pedapok ngono mlete ora karuan. Kowe sing gonjak tadiku. Matane. Kowe jero lakon kok ngene lho piye. Aku diamuni wong pirang-pirang aku. Jotos asing! Oh, patek sambar gelap iki. Lah aku ora pate sampean. Oh iya ya. Niki Mas Yakik. Jawuh bopo. Jeneng Dardi Watak aja seroga-seroga. kandhanane mriku. Aja grusa-grusu. Grusak-grusuk. Mengko mundak. Mundak ke seluruh. Iki ditambah. Lalu juatas sampe. Sampeyan kok kaya jotos. Wong iki kudu ngene ngerti. Iki pangkate apa kudu ngerti aja ngawur jotos-jotos tok. Nggih to? Nggih. Njaluk sawat ndas sampe. Heeh. Wani. Loh, sawat apa ya? Wah, kilo. Rumah sampeyan kondang nyawat ndas tak antem sikil kowe. Kowe iki padha ae. Pangapunten, Bu. Sawat pentil lah piye. Kanjeng Adipati kepundi? Remburi kok malah aku Rumah jadi- sam kondang kowe nyawat pentil tak sawat susu piye? Meleng. Hei, lah kok nyawat ngono? Kasih. Yun sewu nggih kisana. Kapan lem sugih njaluk kok 1000 terus. Jeneng tiyang niku nggih dereng nate srawung niku. Jabang bayi. Niki nggih menungso. Boten niki kethek. Ya wis genah menungso kok takon iki piye? Oh, lah kok bentuke ngene. Wah, iya sing tuwek wis ora ana, nggo tuwek-tuwekan monggo. Leres jenengan niku ingkang nami Prabu Jaya Susun. Loh. Kleru, Ndara. Manut katerangan pun Patih Haryo Sutresno. Panjenengan menika sesembahanipun. Dedemu nika mboten Kanjeng Adipati kepada Kanjeng. Loh, Bang Haji Roma Irama teko. Assalamualaikum. Halo Bang Haji. Dadi apa? Kanjeng Adipati. Hei, Medhep. Mboten enten. Kadang mata. panjenengan mboten enten. Eh, Nyuwun sewu. endi? Kala wau wonten pundi? Oh alah, ngancene kowe iku berubah ya, Ndor. Kene ya. Wajahe Ndara bupatimu iki lho. Pundi piye? Kulo. Punya untuk bilang kendali. Kene ya, Lha iki menungsan apa? brengasku mbleret. Nggih, niki ki apa ibu? Kulo ingkang asma Prabu Prabu Pramujo. Lho,
Niku jeneng kula. Kanjeng. Kon Panjenengan iki bupati. bupati aku. Bupati aduh loro. Bupati Parang Kencana Haryo Susendor. Sampeyan niku Nggih. ingkang nami Haryo. Susendor. Haryo Susendor. Bupati Parang Kencana. Parang Kencana. Tunggalipun Kula Bupati Mang Dileh lali. Besi. Besi Besi diseret. lagi sejuluripun. Kula pun Haryo Sumogol. Menapa kepareng? Kaget. Ya Allah, aku kaget ya Allah. Nganten jumbul ya Allah. Wis alon-alon. Leh munjumbul piye, Kang Mas? Bareng ngono rambutnya kaya kancang. Kula mriki niki wau Nggih. badhe gadah karep Duwe karep napa? kula pengen ngelamar anak sampean sing jenenge Darmini. Lho, Salah. Jenenge ora Darmini. Aku mang sapa lali ya? Jenenge Darsini. Mbak Yune Sri Asih. Lho, lah seriase Sri Asih iki anake Resi Pramuka. Pramudya. Ayo Pramudya. Badhe nglamar wontenipun putra nandhang Jenengan? ingkang asma Sri Asih. lamar anak kula Srias. Leres. Leres. Kula Hakim Rodamas. Nggih ajeng nglamar anake jenengan Sri Asih. Bocah kira damas. Jenengan mesti kelingan dadi wong Palembang. Kon. Anake jenengan putih. Anake jenengan putih. Iya. Pripun? Menengane dijoke aku wis ora ngempet aku. Tak ngempet tenan. Nuwun sewu lho Kisana. Oke. Mongko anak kula niku namung setunggal Sriasih. Lho ingkang lamar kok tiyang kalih. Lah, Napa nggih bakti kelapaan mung siji dirabi kok. Mpun dados paugeran paugeran kula kalih kadang kula. yen to aku sing ditampa, Kula dadi pengiring, nek sing ditampa anu kakang kula Haryo Susendor kula pateni. jangan kamu jadi pengiring. Aku lho dadi Pengiring. Priyun? Tenanipun kula senajan dereng kelampahan iku nggih pun marem gawe bobonge ngati kula. Lah, Dening saatase anak pendhita kok dikersake kalian bupati. lah nggih. Ning emanipun niki pun dipun damel sayembara kalih anak kula wasiake. Sayembara. Nggih. Sayembarane mecetet kala jengking. Halo, niki pun dadi sayembara mecetet kala jengking. Wasiake kok mecetet kala jengking. Wasiake niku apane besi swingeret iku mang. Luwe wasiake. Jauh Bapak. Iman luwe gamblang lan cetha kono. Kowe. Matur. Kanjeng Hadipati Haryo Sumogol Ada apa? ugi panjenengan Kanjeng Hadipati Labubu. No. I am no Labubu. I am Hakim Rodamas. Sinten panjenengan wau? Jenengku Jaya Susendor. Jare Haryo. Haryo Jaya Susendor.
Sailinge lah. Hadipati Haryo Susendor. Oke. Dalam penjenengan Hadipati Jaya Sumogo. Jaya Sumogol. Napa leres penjenengan badhe ngelamar adi kula Sri Asih? Bener. Betul. Napa panjenengan sampun ngertos syarate? Syarate wis ngerti. Apa, Kang Mas? Fotokopi KTP, fotokopi KK, sertifikat tanah utawa BPKB. Kanggo apa? Cupuk Bang Mekar. Bupati lho. Kene nggo dana. Apa syarate? Syarate kudu bisa nyempal bau kiwa tengene wasiati. Apa? Kudu bisa nyempal bau kiwa lan tengene wasiake. Apa? Kudu bisa nyempal bau kiwa lan tengene wasiake. Apa? Kudu iso nyempal. Mosok Yahmine mbok kon ngaspal. Ngaspal apa? Nyempal, nyempal Kanjeng, nyempal muklak. Muka itu nenek poso. Nyempal muklak tengen lho. Oh, iya. Ya apa? Opo? Mancal Nyempal bau kiwa lan tengenem. bau yang lho, Cong. Bau ra ambu. Iya. Mbok kon nyempal piye wong ra ketok ra wujud. Adipati kok gendeng ngene lho, yo. Piye Adipati gendeng? Wasiaking calon ipeku. Apa wis ora kepengin mangan sego? Apa ora kepengin ndelok gelaring kahanan Sang Endah Sulistyawarna? Kok nganti kowe njaluk sempal bau kiwa lan tengenmu? Ngomong. Merenti aku nganake. Cong! Madhep rene. Madhep rene omongane wong ning kene kok. Gaya. Oh, acting. Lho, panggung ben Iya, ben urip Kowe acting. urip ya sumet. Masa mercon kowe. nganti aku nganake Giripatemboyo. Aku kepengin ing mengkone adiku duweni bojo sing iso ngayomi, iso ngepenake lawan adikku. Piye? Kang Mas Tombo ora? Yo, Ning ndi? Nggonku nyempal bau kiwa lan tengenmu. ning bakul jagal. Kowe aja ngentayu. Oke? Ning ndi? Metu njaba, Hah? kae wis tak cepaki panggonane tanding. Tak enteni. Tak enteni. Tak enteni. Ayo. Oke. Monggo. Wasiake. Pripun, Bapak? Bola bali kok mung watakmu sing sroga-sroga. Mau wiwit pisanan kowe iki wis. Ayo kelakon kuwirangan. Gak wong-wong mergo durung ngerti yo lan orane kowe kesusu. Nggonmu lesu. Ning tundone ora kabeh wis dilarang kowe. Monggo. Iki. Nuwun maaf. Yen nitik agemanipun pati gumegyan. Kados diri nuwun. Estunipun panjenengan menika paring asma sinten?
saking pundi Kisana? Diwanuhaken kemawon kula Sindhunegara kalebet Nalendra wonten ing Tanjung Anom. Sinuwun Prabu Sindhunegara. Ratu Tanjung Anom. Nuwun pangapunten sinuwun. Nuwun sewu lajeng panjenengan menika sinten? Dipun wanuhaken kemawon kula ingkang apeparap Resi Pramuja. Bapa Resi Pramuja. Inggih. Lajeng wonten sambunganipun menapa kalian Sri Asih menika? Inggih, Sri Asih menika atmaja kula. Seanak kula. Bapa Resi Pramuja Pripun? menawi mekaten mapan kalesan. Ngantos kula ngapati payunipun Sri Asih. Estunipun kula tresna kalian Sri Asih. Menapa pun keparengaken Sri Asih kula pundhut minangka garwa kula boyong wonten ing Tanjung Anom. Estunipun senajan dereng lampahan sampun damel hubungi manah kula. Atasing namung sak anak pendhita badhe dipun kersakaken salah tunggalipun Nalendra. Nanging emanipun sinuwun Emanipun kados punika. Rene kalenggan niku anak kula Sri Asih niku sampun dipun damel sayembara kaliyan sedulur tuanipun Siwasyake. Lajeng menapa isinipun sayembara kala wau? Nggih. Kersanipun panjenengan langkung cetha lan gamblang. Kersanipun anak kula Wasyake niku badhe atus. Kowe Wasyake. Dawuh tinimbalan. Ini Sira Mapura lawan Gusti Prabu Sindhunegara dimenwet gamblang. Ngaten sih. Nyuwun sewu saderengipun Sinuwun Prabu Sindhunegara. Kakang Wasiak, Menawi panjenengan badhe mboyong adi kula Sri Asih saged kemawon waton saged ngalahaken dumateng kula. Amargi kula ngawontenaken Giri Patemboyo sok sinten kemawon satriya ingkang saged ngalahaken dhateng kula nggih menika ingkang menang nggadahi adi kula Sri Asih. banjur ana ngendi papan dununge tetandhingan Kakang? Mang panjenengan rantos wonten ing Klenteng Kawat Babarwaja. Kaya sawetara tak ran. Bapa bar. Nggih, Wasyake. Bapa Ana iki sayembaramu wis ana sing ora liya wong tuwa. Ayo saiki kowe kudu ingkang gak ngadepi marang wong sing kudu sayembaramu. Estu ageng Ya sih, Bapak, ayo kono ditungak-tungake ya. Kakak. tak dongakno ya, Kak. Apa yen tetandingan kalawan bupati loro mau sampean menang. matur nuwun Sri Asih. Kan ra beda. Apa yen tetandingan kalawan Sinuwun Prabu Sindhunegara, muga-muga sampean kalah. Menang-menang, Kakak. Menang. Yo yo. Pangestu panjenengan itu kula suwun. Ayo kono ditungak. Kowe iki aja ngeton aku terus. Lah kula niki patih panjenengan kedawen pundi kemawon kudu kula nderekaken. Ya kudu tapi kowe semingkira. Oke. Lah kok panjenengan Ya sing nom sik kok lagek kanane. Nek aku luwih dhisik nganti Wasyake iso tak sembal kowe ora uman. Ngengai separo. Mau aku sing nyepal separo. Wis
Mbok tentokke ning papan kene kowe arep njaluk sempal bau kiwa lan tanganmu. Oh, Ana ing klenteng kawat Babarwaja kene. wis babar waja iki lho. Apa ta kuwi nek karane? Anjene cangkeme dagelane ndelogok jaran. Ora klenteng. Lha apa? Gendeng gawat. Alah sing malah kleru nek. Kenteng kawat. Teng kawat Blabar waja. Babarwaja. Ayo, Wis ning papan kene coba tentokke. mekeke. Kowe iki yo malah kaya sing bobok lanang. Lha apa? Ngene lho, kok mekeke. Metenteng. Oh alah. Kleru. Mekeke iku sikil nek metenteng iku tangan. Metenteng. Ah, iki Maju kono. metenteng iki tangan, nek mekeke sikil, nek meteng iku weteng. Kowe kiwa aku tengen. Moh, Sebab apa? sing kiwa iku kulino tinggo, barang-barang sing ra gerak. Piye? Ngene, tak jajale kowe ning kono ngisor. Cepet, nek menawa metu banyune. Iki ape nyempal ta apa? Sempal. Sempal. Tanding. Tanjing perang nyempal ngene ra ketunggal. Ngoten lho. Iki yo bentuk. Mencane kok piye? Lu perang ngono. Perang jotos-jotosan lagi sempal baune ngoten Ngono lho. lho. Sik to, aku mbok kon tukaran. Lho nggih lho. Iya no. Pengen duwe bojo apa mboten? Tanggapan jake mbok kon tukaran karo anak buah lho. Tukaran yo wis gak apa-apa urusan guri nek kene ana ketoprak cek lah. Ngono. Jogres. Nek kita ora sanggup, Wis genti. Tak genti aku. Iya. Ngono lho. Piye? Gampang. Lho tukaran kok. Ceritane iki ngono. Kowe wedi? Wedi. Aku yo gak bisa dong. Wis ngene lho nek kowe kepengin aman, kowe ben ora lunga-lunga. Kowe nunggoni bojo mae ben ora ilang neh. Toprae tak aku. Ketoprak ben ditutuk kene. Ya. Bojomu tunggone terus. Nganti Aku ora wani lho. Pengen duwe bojo apa ora? senengane ngono. Lah kowe kepengin duwe bojo? Hah? Apa ora? Beda karo sesembahan. Itu ora. Oh. Maju yen kaya ngono. Lho, untuk kawani maju. Wes. Yo. Pemanasan. Tak jajal weruh sik. Jare ape perang? Aku ngancani kowe. Iso kowe. Ayo Kanjeng Adipati, ayo menangke. Kowe ning kono ae. Kowe ning kono ae. Jurus Kanjeng. Maju. Gawani. Bupati ora wani perang. Au! Ya! Au! Wah! Au! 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 Ah! Wah! Aku wis dibondon dhisik. Bupati ora wani perang ora.
Perang riyen lagi dibondo. Lho, aku kan wis otomatis kono anggere dibondo. Mboten saged. Iso ini. Perang karo Salto. Heh. Salto. Lo, minggir. Minggir. Ayo Haryo Susedor. Salto coba. Kamu bisa. Tak udah. Udah. Oh, heis. Huk. Ya. Hus. Ya. Hoi. Nah, ada sampai. Ya. Salto iki ndi? Salto. Wes. Ping piro? Piro jalem? Ayo, kowe jaluk ping piro? Jaluk, wes, Ping piro? ayo, hus. Wes. Pisan. Siji, loro, telu, papat, lima, pitu, wolu, Songo. kok ping 9? Wes iki. Aku iso ku ping 15 kok. Penglimulas. Iya iki gak nyandak wis ana tok ora sida. Lho kok ora sida? Lho kok ping 9 ya nanggung aku. Nanggung. Delah, siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu, songo, ping 9. Jadi mboten nyandak. Gak iso aku iso ku ping 15 kok. Jane kowe omong ki arep tak bantah. Nek mergo aku dibondo aku ya ora iso ngomong. Lho lah. Ujar ngene. Lali ya. Ya omongan ngene lho. Kudune nek ping 15 sak kok kene. Kok kene? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 pas. Lho pas bunder. Payo. 15. Ya aku gak iso nek. Monggo. Aku ping 9 ae. Monggo. Ping songo. Soalnya ya. Nggih. Siap. Ayo. Ayo. Ping songo terus. Lihat. Kowe biyen iki lu melu aku awakmu kok cilik ngono lho. Aku nek cilik saltoku 11 kok, Bos. Lah yo saiki bareng melu aku awakmu iso semono iki. Cocok susune bojomu aku. Lho. Anggere iso iku aku ora digalekno susu ning omah ngono lek. Sing biyen lho iki gong tau aku. Iki mbok kon jajal piye? Aku lemu kan. Bejane aku kok dibondo pemora juwata sih kowe. Lha iku Jun. Lah wong dibondo ketoprak yo mulai tahun. Perkara kowe gedhi susoni. Disusoni bojone mogol. Aku disusoni terus. Dadi anggere ape mangan dogiran disusoni terus aku. Kesusu yo. Lah yo disusoni timbangane kesikot loro nek susu gadul ngono. Piye iki? Mbok. Ya wis kalah kok piye? Nek kalah ora ora sida duwe bojo. Golek wong kerep kene sing rondo apa sing prawan. Ayo budel. Budal. Nanti Balik. Aku kalah pasti akeh. Sopo meneh? Wis mundur aku. Ora mundur. Kowe aja melu mundur. lalu kancane. Najan to kancane kowe ra ning kene minangka pasien aku tanding karo wasit. Kowe dadi wasit. Wasit. Wasit iki bayarane piro lek, Dik? Gampang. Ya. Kowe bupati to? Ya, Butuh duit, butuh duit ya. korupsi. Oh, aku wis korupsi negaraku tak dol. Wis bodol. Wis. Melu aku yang kaya ngono. Oke. Dadi wasit. Oh iya. Kowe wani tanding karo sapa jenenge Markaban? Negara. Markaban. Apa? Simbunegara. Iya. Niki dados sinten? Dadi wasit. Wasit aku. Iso dadi wasit apa ora? Lho, aku ini lulusan maling nek ra iso dadi wasit. Ono lulusan maling Maling gak wasit iku piye? rumah kesaku kok. Nah, aku punya. Iki jenenge sempritan. Kanggone Mbak Siti kowe karo Kanjeng Ratu Sindunegara. Ora natane ke piye? Carane ngeten. Iki kan iso muni ya. Lho muni ya. Lah, pertandane ngene. Angger siji berarti mulai gelut.
Kaya ngono. Engko anggere ana ngene. Berarti leren gelut. Oh, kaya ngono. Siap? Entuk diwiwiti? Entuk. Kaya ngono. Ronde pertama kita mulai pertandingan gelut antara Suron Jengking Jenengku ora Sura Jengking. Sura Ngubling. Mas, tahu Dik? Rokim. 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 Wasiake. Wasiaking kalian Bapak Sindun. Bapakmu apa? Bapak Bupati Gubernur. Bapak Bupati daerah tingkat ndi kowe, Mas? Wis sembarang. Sembarang. Nek ana prit siji, Mulai tukaran, nek ana prit terus prit berhenti. oke. Kaya ngono. Siap? Are you ready? Are you ready? No ready. Sing tadi kene karo kono kok. Lah ya aku gak ready. Oke. Istirahat. Prit banyak sekali tidak boleh meneruskan bergelut. Istirahat. Prit Istirahat. siji mau, Mulai tukaran, nek prit. berhenti bergelut, istirahat. Cocok. Wasit tukiman ketanggi Mbok Padoni. Siap? Siap? Istirahat. Lah jotosku terus kapan? Lho yo ngenteni kok nek gak nek prit. Dibacot enduk tanding. Iya. Mas SIM STNK wonten. Gampang. Ayo, siap. Pas ibrat apa? Wong bento wis disemprito ijeng gebut jotase malah aku. Wasit akalan. Waduh, kono sing akalan aku gak melok. Lho kowe nantang aku. Wani tanding karo aku. Wani, kowe wasite? Oke. Nantang karo aku, Peraturannya prit siji mulai. Oke. Prit. Leren. Leren ndi? Larane iki. Kali ombo. Oke, ning kanan nek. Ya, ayo. Wes sing gelut. Iya. Nyedak. Oke. Yut. Menang aku. Menang aku rong siap. Urung siap kok. Lu siap? Tukang sempret yo bento. Ini udah sempret ae trot. Lah wong gelut ra kaya aku, ono gelut kok ngene-ngene iki kok. Itu gelut 2018. Isih wani. Loh, ayo iki siap. Iya. Kalah meneh. Sing menang Sindunegara. Isih wani? Apa mek sumarse ae aku? Apa rabi bakal serabi? Bakul ketok. Serabi. Kakak Wasyaking dibajut ki. Monggo. Kasep. Wes. Siap isi menang sapa? Sing menang aku. Kok kowe iso mau? Lah aku nyempriti terus ya. Doro Sindunegara. De, Pak De. Mriki De. Asik. Saurungen jenengan Pak tak sisa dhisik. Kok rumangsaku kok kaya apa Pun ae? Pak De niki kula seksine. Iya le, Mas Yaking.
Bapak, amargi kula tiyang jaduk, tiyang sekti pikantuk pangestu panjenengan. Wah, mestine menang kowe nggonmu sayem belotak. Kalah kula. Kalah? Oh kalah kok pengestune, Bu. Ya syukur lah kita kalah, Kakang. Kalah mlete. Kalahmu iki karo sapa? Apa karo Dewa Susendra? Kalih Sinuwun Prabu Sindunegara. Leres. Menika leres Bapak. Sak menika Sri Asis dados gaduhan kula. Yen pancen panjenengan ingkang saged nuku sayembaranipun anak kula Siwasyaki. Mila kanthi menika anak kula Sri Asih badhe kula pasrahaken dhateng panjenengan. Matur sembah nuwun Bapak. Sri Asih. Sadurunge kaboyong ana ing Tanjung Anom lamun to sliramu duweni panyuwun walaka kasusiran Bapak lan Kakang Wasyaki. Kula kepengin sanget yang angkat pinapa garwa Prameswari. Garwa Prameswari Ji. bakal tak turuti. Nanging sawetara jeneng Sri Asih dipendhem bakal tak ganti adaning. Bapak lan Kakang Wasyaki. Mila kanthi menika kula nyuwun pamit badhe mboyong ananing Sri Asih utawi adaning rum tumuju wonten Tanjungan. Kados Pamit bocah. Pamit, Bapak. sing ati-ati kula. Pamit, Kakang. Sing ati-ati. Nule Wasyaki. Nggih, Bapak. Ateges wis kasembadan apa sing dadi kekarepanmu nyatane sedulurmu Sri Asih iki dina wis oleh dudu kaporo ora sak dingaing menungso ning sawijining ratu ana ing Tanjungan. Ning aku ki ya seneng ya susah. Senengku mergo kelakon Radimu Sri Asih digarwa dening ratu. Ning susahe ngatiku bareng ditinggal Sri Asih ora ana sing godhokke wedang aku, ora ana sing masakke aku. Lah iki mula sing tak jaluk rene adimu wis oleh jodoh saiki. Ayo giliranmu kowe ndang golek bocah wadon sing mbok senengi mengko tak lamare, nggih. Pangapunten ingkang kathah Bapak, kula dereng purun pados bojo. Bocah pelemah kowe lagi. Kepiye kahanane ning Tanjung Anom sakwise tinggalake. Upati buron-buron kanggo isin senepun raja. Kang Mas, nyatanipun sedaya para kawula kala wau tansah ngesti dawuh kula boten wonten ingkang ningkalan. Sinaosa panjenengan mriki mawon tindak. Matur nuwun sanget diajak. Kok sampun kondur napa sampun pikantuk buron-buron kala Entuk wau? pamujimu nggon kedah pikat wis entuk diajak. Kawujudan menapa Kang? Wujud idang pawaan tracak kencana. Idang kang pawaan tracak kencana. Sae sanget nggih. Ki menapa mboten dipun asta lumebet wonten taman sari. Entuk Kang lirahmu. Mas? Inji. Ranteno. Katon nganggo sak jeneng Iku leres panjenengan kala wau ngendika bilih pikantuk idang kang apawaan tracak kencana. Lah kok malah salah sawijinipun wanita. idang natandhakake bocah wadon tracak kencana kang ayu rupane. Ya iku kang aran adane kok. Adane Adane kok garwaku Siti Kumbini. menurut kambing Siti Kumbini, bocah saka desa ya. Ya wis pasir to kowe bocah saka desa dasaran. Sandangamu wae kaya ngono. Nuwun sewu, adane ngrom dipun boyo
Adenirung kaboyok ning Tanjung Anom bakal tak angkat minangka garwa Prameswari. Kanthi dasar menapa Daningrum menika dipun boyo lajeng dipun dadosaken garwa Prameswari. Dasare maton. Mergo Adeningrum wis mbobot wiji saka panjenengan. Sampun bobot wiji saking panjenengan. Pancen bener. Mboten menapa-menapa menawi ngaten Kang Mas. Jalaran kula ugi ngrumaosi dados garwa panjenengan sampun dangu. Kula ugi dereng bobo. Matur nuwun Diajeng. Adeningrum ana pepungkuran ngadhep seneng rasane atimu. Kowe mung bocah saka desa lagi kaboyong ning Tanjung Anom. Malah saiki dina wis diangkat dadi garwa Prameswari. Nek kowe aja seneng dhisik. Ing kene lara atiku kowe bakal tak singkirake saka praja Tanjung Anom. Apa prabot kok lan sowan kok. Nek awan wis kuwe. Lho, iki kok iso kuwe neh? Lah kok ketemu panjenengan malah. Lah ya aku ra gumun. Jane iki ana apa to Nini? Nggonmu temeka ning gua mayit kok sumengko awak brojo Menika leres jalaran, murid panjenengan dinten sakmenika anane mung tansah nelongso. Lho. Anane mung tansah kudu nangis lara ing balik. Kose, kamangka kowe wis kelakon dadi bojone Sinuwun Prabu Sindunegara. Mesti wae samu barang sarwa kecukupan. Kowe duweni karep apa wae bakal keturutan. Mboten kekirangan menapa kemawon. Ning yo gene kok nganti kowe bisa kandha lamun to kowe iki ngrantes atimu, ngenes atimu. Jalaran dinten sakmenika Kang Mas Prabu Sindunegara menika sampun anggadhahi garwa malih, Bapak. Lah ya wis lumrah to kumbini. Jengen salah sawijining ratu iki bebasan garwane sesisih 40 rak ya wis lumrah. Nggih, pun lumrah. Lah iya. Pas nanging benten kalian wanita ingkang sakmenika. Bedane nggon ndi? Wanita ingkang sakmenika niku namung lare saking dusun. Ingkang nami Adaningrum. Iya, iya. Lho bocah saka desa lagi wae dipun boyong, malah dinten sakmenika dipun angkat dadi garwa Prameswari. Cobi menapa mboten lara teng ati. Dadi bocah desa ing jengene Adaningrum Menika leres. lagi wae diboyong ning Praja Tanjung Anom. Nggih. Saiki wis diangkat pinangka garwa Prameswari. Sampun diangkat dadi garwa Prameswari, Bapak. Lho mesti rak ana jalarane to. Nggih wonten. Lah terus jalarane iki apa? Jalarane kula sing kalah niku nggih niki, Bapak. Lah kok kalah? Lah Adaningrum pun bobot pun meteng, jare saged meteng. Ing kebangetan ya kowe kok Lah kok ingkang sangeten kula menika wonten menapa, Bapak? Kowe iki wong wedok kok kalah karo dhuwit. Wong wedok kok kalah karo anggur ya kowe iki. Kok kula kalah karo dhuwit, kalah kalih anggur niku napa niku? Aku tak takon karo kowe ya. Nggih. Biasane kowe nak utang dhuwit, nak wanci nyauri mesti ana apane. Wonten anakanipun. Lah ya dhuwite mana? Wong nak bar mbabarke mesti ngombene apa? Anggur beranak, Lah Bapak. iya, lah kowe wong wedok kok ora iso ndanak. Mungso kok dipadakne anggur beranak, padake dhuwit. Bapak. Ana apa? Jenenge anak niku nangge mboten saged dipun suwun. Ngono ya. Iki mboten saged dipun tampik nak ngaten to. Ya, lah terus karepmu piye? Kula kepengin Adaningrum sumingkir saking Praja Tanjung Anom ingkang dados garwa Prameswari gentos kula. Ngono. Nggih, Bapak. Ngono ya. Nggih. Ya. Mergo ora ketan piye wae kowe muridku sing kinasih.
Mula apa sing dadi penjalukmu bakal tak turuti. Saestu Bapak, Ah. lajeng kados pundi carane? Iki dalane mung siji, ya toh? Adaning rum iki rak wanci bobot, Nggih, meteng. meteng gedhe. Lah mengko ponang jabang bayine bakal tak tenu. Panjenengan tenung mati nggih Bapak? Ora. Lho kok mboten kados pundi? Mengko ponang jabang bayine tak tenung tak gawe cacat. Lah pamriye? Kok upama ing mengkone ana laire ponang jabang bayi, wujute ala tanpa rupa, wurung tan wurunga sinuwun Prabu. Sindu negara iki bakal duka yayah sinipi, dianggep adane wong tumindak selingkuh, wurung tan wurunga bakal ditundung minggat. Ditundung minggat. Kowe dadi garwa prameswari. Garwa prameswari. Ya, ye. Cocok sanget Nah. Bapak, matur suwun. Yen pancen kaya ngono, sawetara kowe suminggir aku tak ngundang ingon-ingonku. Ya. Oh, mulai mencari tahun. Oh, topo. Yo, Ora jodoh. Ono dawuh apa Kiai? Apa to sebabe nganti aku ngundang karo kowe tenung? Mergo pancen dina iki aku wancine menehi pangan karo Banjur kowe. ngendi Kiaine? Ning sadurunge aku menehi pangan, kowe bakal tak perintah luwih dhisik. Perintah apa aku manut Kiaine? Ana apa wong tua malah mok liling iki Kula niki lho dangu mboten mriki. Lah kok panjenengan sakmenika sampun bento nggih Bapak? Hus, warani wong tua kok bento. Lah pripun wong kula niki teng mriki lho panjenengan ngomong-ngomong dhewe disaur-sauri dhewe panjenengan madhepe mriko. Dadi nek ana omong-omong dhewe, Nggih. disaur-sauri dhewe wong bento. Nggih. Lah nek ngono dalang sikit rak bento. Lho, nggih mboten nggih beda. Lah bedane ngendi? Dalang sikit niku golek duit to. Lah padha ae aku ya golek duit. Lho sampeyan nggih golek duit. Iya, kowe pengen ngerti sing tak jak omong. Oh, jane. Wis, yen pancen pengen ngerti bakal tak buka mata batinmu ya. Wis, wis. Bapak, niku napa Bapak? Apa iki dadi tandha kala mangsat? Iki kudu panganmu iki muridku Siti Kumbi. Kowe bakal tak perintah tumuju ana ing Praja Tanjung Anom. Arepe Golek ana bocah wadon sing jenenge Adaningrum. Titikane lagi wae bobot. Nah, mengko kowe manji ngene gua garbane Adaningrum, ponang jabang bayi rusak. tak rusak ponang jabang bayi oleh garbane adane. Bener. Nanging Kiai, Nanging piye? aku mlebu saka ngendi Kiaine? Kok takon kaya ngono? Kene apa ora aku takon kaya ngono Kiai? Sebabe apa? Mergo menungso kuwi bolongane ana 9. Aku mlebu saka ngendi Kiai? Menungso iki golongane pira? 9 Kiai. Apa ae iku? Mripat ana pira Kiai? Loro. Irung ana pira Kiai? Loro dadi 4. Kuping ana pira? Loro dadi 6. Cangkem ana pira Kiaine? 1 dadi 7. Lah sing loro? Sing loro ora usah takon Kiaine. Ora takon lho. Mergo aku eling nggone ning lali jenenge Kiai. Kowe arep mlebu metu ngendi aku ora idep. Sing baku rusakan ponang jabang bayi. Tak rusake ponang jabang bayi Adaningrum. Long wis tak perintah mula kanthi kuwi kowe enggal ndang bali. Mengko ana kedadian apa ya? Yo.